Iki bocah-bocah saka ngendi? Saking SMA Negeri Bluro. Oh, SMA Negeri Bluro. Nggih. Nggih, saya padha lungguh. Nggih, matur nuwun. Wis lungguh Mas, usek-usekan. Nggih. Nggih, mboten apa. Nyuwun sewu Pak Topo. Angsal kula sowan mriki sak kanca, sepindhah tilik kawilujingan Pak Topo, dene angka kalih kula badhe tangklet ing babagan seni karawitan. Oh. Matur nuwun, bocah-bocah wis padha siji tilik marang kawilujenganku, ya marang kesehatanku. Matur nuwun. Ini kang angka 2, monggo apa kang arep ditakonke? Nggih. Kenging napa Bapak remen kalih karawitan? Oh, babakan kuwi to. Nggih. Ya wis ngene. Tak jawab pitakonmu. Mula bukane napa Pak Topo kok iso seneng karawitan? Mula bukane nalika Pak Topo ki jaman sekolah isih SMP wis melu kegiatan ekstrakurikuler karawitan. Dibacutake nalika semono terus Pak Topo nerusake ana sekolah SPG, Sekolah Pendidikan Guru. Nah ing kono uga kagulawentah babagan ilmu karawitan. Nalika semono ingkang mulang Pak Budi Legowo. Iki critane ngono. Dadi Pak Topo ya padha karo kowe dhisik sinau. Dadi ing SPG Pak Topo ya sinau. Ya, yen iso kudu sinaune ditekuni arep ben pinter. Nah, Pak Topo ing SPG kono digulawentah karo gurune Pak Topo ilmu babagan karawitan. Saya suwe Pak Topo melu latihan. Pepuntone dadi lan seneng ilmu Jawa, seni Jawa karawitan. Lah kuwi mula bukane. Terus dibacutake sakwise sekolah SPG dikembangake ana ing lapangan-lapangan hiburan-hiburan njaba kang babagan seni Jawa karawitan. Kapan Bapak miwiti dados pelatih karawitan? Yen babagan kuwi critane dawa. Ora iso langsung dadi pelatih karawitan ki ora iso. Siji kudu sinau luwih dhisik, kang temen kudu golek pengalaman-pengalaman kang luwih akeh. Lah, yen wis entuk pengalaman sing luwih akeh, lah pisanan dikembangake Pak Topo nyoba-nyoba njajal-njajal mulang kanggo bocah-bocah sekolah. Nah, nalika pisanan Pak Topo ki mulang ana SD. Nalika semono Pak Topo tugas ana ing wilayah Jepon. Mulang ana ing SD Semampir, terus dikembangake nang SMP 1 Bluro, SMP 2 Tunjungan, malah saiki uga nglatih marang Yayasan Baitisda iku bocah-bocah yatim piatu uga melu latihan. Lah kuwi. Wekdal punika Bapak nglatih wonten pundi mawon? Oh iya. Yen wektu saiki Pak Topo mulang siji ana ing SD 1 Karangjati. Terus SD-ne Pak Topo dhewe SD Negeri Kedung Jenar. Bapak Ibu guru kang ana manggon tlatah Ngawen. Bapak Ibu guru IGTKI Ngawen. Terus meneh ana ing Kunduran. Kuwi Bapak Ibu guru UPTD Kecamatan Kunduran ya sing latih Pak Topo. SMP 2 Tunjungan Bluro uga Pak Topo sing latih.
Lan ora liwat panti asuhan Bethesda iki ya mulai gedhot latihan supaya pinter seni Jawa. Babagan karawitan khususnya. Terus saking pundi Bapak mangertos ngilmu babagan karawitan? Nah, ini babagan karawitan Pak Topo iku siji ngertine yo nalika jaman sekolah SMP wis melu ekstrakurikuler dikembangake ana ing SPG yo ning melu ning kegiatan ekstrakurikuler seni Jawa. Terus kanggo ngembangake kuwi yo dikembangake ana ing lapangan. Lapangan melu-melu kelompok-kelompok paguyuban ringgit, paguyuban wayang kulit, paguyuban seni tayub Kabupaten Blora, seni ketoprak uga tau melu. Lah akhirnya ing kono Pak Topo ngerti ing babagan karawitan mergo saka sinau ana ing lapangan. Lajeng menapa gegayuhan murih lestantunipun seni karawitan punika? Nah, ini iki penting banget kanggo para bocah-bocah kabeh sing lagi padha sinau ana ing pawiyatan. Penting banget ilmu Jawa seni karawitan kuwi amarga seni kuwi saka warisane leluhur, warisane nenek moyang. Lah, supaya seni Jawa karawitan kuwi ora musna, ora ilang, mula ayo sapa meneh sing arep nyinaoni yen ora Pak Topo, ora awakmu, sapa wae. Nah, kudu melu nyinaoni lan nglestarekake anane budaya seni karawitan Jawa. Awit awake dhewe ya ora bakal gelem yen seni karawitan kuwi bakal diakoni karo negara liya. Kira-kira gelem ora kuwi? Mboten. Lah mulane yen kaya mengkono kudu nyinaoni bareng bareng. Cekap semanten nggih Pak. Yen menawi enten unggah-ungguhe kula sing boten leres teng Bapak, kula nyuwun pangapunten. Oh iya padha-padha. Semono uga Pak Topo ya ora iso maringi sing akeh-akeh babagan iki. Muga-muga sithik ngilmu sing tak wenehke iki muga-muga migunani marang kowe kabeh lan bisa ngrembakake, bisa nglestarekake budaya kesenian Jawa kang adiluhung iki minangka dadi budaya tradisional kang adiluhung. Nggih, matur nuwun. Nggih, padha-padha. Yen pamit nggih, Pak. Oh, iya. Wis ora iso nyangoni apa-apa ya. Nggih, boten napa-napa. Monggo, Pak. Ayo.